Potoleran ya kan. Cak dulu kok kali. Nyok, nyok. Mbah, Enakan kambil yo. ini sih wong kok sapi yo. Cangcok. Lah kok malah buat tibalin aku. Anak buah kayak Kakak. kabeh. Bosil lah kok ora ditulungi lho. Cok. Keadaan genting golek urip dhewe-dhewe, Bos. Wo ngono wis saiki. Lah terus iki piye? Duit kuwi untalan dhewe, Ndut. Aku saiki ra butuh duit, butuhku selamat genah. Oke. Ya wis lah ngono jabatan sing tak kene awakmu meng kabeh batal. Aku ra mbok jabatan ra paten. Jabatanku wong Pak Montor kae lho. Wong Pak Montor sapa maksudmu? Wong kene sing bisa kerbu sapa to, Ndut? Mosok ra hafal kowe. Oh, lagi Galina wis teko. Lah kalau motor Galina tadi piye iki? Wis Pakno, wongmu padha mbah kabeh. Itu musuh. Sik to aja kesusu tak ceke dhisik. Sawangane tekmu eyek-eyek ngono kok. Engko dimoti wong-wong ora kuat mlayu. Ayo, Reng, jajal bukaan ki, Reng. Aduh mati aku ti. Ngapa ora to, Ndut? Wong arep munggarene, Cok. Monggo, Pak No. Lagi terus muat apa iki? Terus sedeng pora ki engko dinggoni wong-wong. Tibake wong no. Sapa we? Niki lho. Badhe ngetrak rencange teng rumah sakit kayak stroke. Wong loro ape nang rumah sakit kok yo numpak truk. Cok. Penyakit liyane stroke gak enak to. Cangkemmu nok pengen selamat ora we? Oke.